Terima kasih.
Adi. Ari kon. Iku mantep lu. Sorong kae yo, cek yo. Ane yo. Kilo tipi. Air rasa ini di. Kenceng noe blengkere sones ono kok jane sik ono kita balik iki ngene dure munggah wisan kula wis lek Terus
Buk.
Kalau ya kayak gue, kalau gue, kalau gue coba lagi.
kayak gini kalau kali papat kau kau angun. Kapari ya, jadi siap. Kata-katanya yuk mas si. Woi kata-katanya ya wis sikis semoga cepat naik kayak wis. Kapan susah yang penting bahagia. Iki kata-katanya yuk mas si. Kata-katanya ya. Kata-katanya pengen nangis saja. Biar mama bahagia nuan. Biar pak bangga. Rugi murus barak lon. Kabeh no ati iki. Ojo kabeh no. Dene sak pira sin? Sak wong muni wis. Di. Lah yo sing ndi, sing tengah apa sing? Lah iya, lah itra. Itra. Sing iki lho monggo. Kilo tak aduk. Iki apa mas jenenge mas? Aku gak hima kok. Tahu calon iki. Aku calon iki atre. Ambek iki ya. Ora lepas gara-gara. Apa? Ora dia ayo. Tok ayah kowe. Yo. Ki lu macan ta Probolinggo iki. Ki blok nongko. Kuat. Wah, bot ki wis watak woni.
Tantang di gigi. Sawang ono ketok. Itu nek kene sore kono ngelaku. Sorry.
Kak, ini lawan. Kok enggak kuat ya?
Wes jeng anu kerjene tang kawat terus rene delok sih ya cocok lu kawat mertoni ki ngoneng ana rek. Pasti kok anu opo pasti. Mbok kasih opo iki. Iya tak, baik, caur wisat. Digandolno mumpul. Pira 70 kilo bali? 30 kilo. Kala mumpulan ta. Rika digandol katut ta wis. Akli mumpul. Mari ke pura. Pura langsung. Oh, kuat. Lah saiki sing anu sak anu kuwi. Lah metu. Enak gak katut. Jane kudune ndek kene kene. Kang Uci. Rika ganteng ae kok. Buruk.
Kenten bandol kandhani iku nuk blas blenggure ngono lho. Hah? Anu Cahin, santai Cahin. Santai wis. Ra
ngarang itu kan kuat tuh nggak ngono. Siapa aja penganggur pokoknya. Jadi sing roto iki sing sisa. Patene ro, antuk mentro. Kala yo matene. Sing sisa kilo ajin. Gunung iki sing roto. Waiku sak kilo ta rotoku. Sing sak kilo. Pake sik ande kono. Iku sak ora sing meroto iki mang. Duh, sing roto sing sak kilo. Mano gak pancet. Jare. Pancet tok. Patene ro. Pedoten lho. Coba gitu. Sumpetan dek ini terah, ojo ado-ado terah. Terah. Kue mantan sampai pedit teh. Harus tuh ikut luar masih teh di situ. Oh? Betul dek. Kalau ini Dennis mau jual. Ini ya. Orang kuat. Ini gula wis lah. Orang kuat tuh. Dilongi si cili. Gue ini satu tahun gak kuat, 10 meter kok. Pelanggurit satu nasi dulu pelangguriku. Setengah munting malian. Si saya malu, nara ini baru sukul kate. Yo, sukul kate ini si malu. Mohon cinta. Mohon. Mohon. Ya. Sampai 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 cepat. Dewi. Ayo boleh. Coba buat. Coba. Nah, cek mulu lah. Wis tau iki. Kene kene. Wis tau. Masuk kene balonan kecil. Kau pelagu deh urung kau yo. Urung urung nak. Urung. Oh. Terjun lu kata. Terjun langsung deh pelanggur udah dikasih pelanggurnya
Iya.